Lara ya cantik ra. Lah aku kira milehke ya angger ya, Ca. Aja tutupi re bojomu kok ra ndelok. Halo, manyune kok ngene. Halo guys, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan channel Narin Pesek. Kali ini Narin Pesek mau membagi-bagi daster ke tetangga ya, teman-teman. Ini rezeki hasil YouTube aku ya. Jadi aku bagi-bagikan, aku beli daster sebagiannya ya. Ikutin ya keseruan kami. Jangan lupa dukungan selalu, like, comment, and subscribe. Semoga berkah. Iki ukurane iki nganu mamang, mbah sangger ya. Kayane sing anu. Iki sapa iki? Tak wenehi siji-siji. Daster kabeh. Iki ya. Iki wis apa maksudnya wis ukuran tak wenehi siji. Mbah, sak ketemune. Iki gedhe iki. Supre. Heni mana Heni? Heni bang umbah kembang anak. Sangger ya? Kau ya iki gede ya? Hei iki gede iki. Si, tak ukuran cilek cilek. Tape. Tape ini kita kata tape ini. Dan di milah di. Si, iki milah iki. Merkenek di sing di sing apa di? Iki cilek gini liya. Hey. Aku cilik kok. Wis apa? Wis aku iki kan modele cah nom, lene iki kan emak-emak sayang. Nah, wis tak pilihke ya sayang. Cemile ndi cemile? Eh, Lia. Iki lho, daster. Milih iki apa iki? Iki linganu sapa karo Utari. Iki rek sing apik. Iki larak-larak. Iki gudi ngene Mia. Heeh, lho. Larak-larak apik kok. Ngene Mia gudi. Kan wis tak nganu ukurane padha. He, harganya sama ya, guys. Mergane iki dipilih no bakule disarankan ya. Iki gedhi sayang. Ini Mbak Utari ya sayang, heh. Masa? Iya, pada pilih. Hei, ya Mbak. Ya apa masak Mbak? Wong lanang masak nganu. Daster, Mbak. Eh, aku cilek-cilek bapak iki sing gede iki telu. Lia anu sapa jengene? Wati, Mbak Rika. Wis sing ndi? Daster, Mbah, daster. Mile. Aku mah sing ndi aku? Aku mah abang ah. Sing mah abang sapa ndi? Ila mamang nek njaluk abang pilih ndi? Pin. Iki gedhe to, Mbak? Heh, lha kok gedhe kowe? Iki sudah cilik iki. Ila nek apa ndak pilih no? Sudah cilik iki. Kowe gedhe kowe Mbak Rika kowe. Iki lho mamang milih. Sorry guys, videonya kalau goyang-goyang ya. Soalnya gini Mbak Rika, abang kayak abang pelnik-pelnik. Cari-cari lah. Tae. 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 Ukurannya sama kecil ya. Orang ini mulai. Ini kita. Ada satu. Ya udah ini Mbak Rika. Nanti ada nanti. Iki Mbak Rika. Gedhi iki sayang, iki cilik-cilik iki. Lapik ya. Pas kuwi. Kalau sudah bulat-bulat, Lek. Kalau bulat-bulat. Itu satu itu di bawah. Di gawang anu. Mak Mang, paring kem. Hei. Iki. Lagi siapa benyok tak pamer? Nya, pilih gitu. Mbak Susi, Mbak Susi pilih satu. Pilih no iya, wong rarti kok. Kuning kilo.
Mbak Uun, paling ke Mbak Uun. Ya apa, wis dipil. Ini bakar nih, Ton. Ini gini Mbak Rika. Budi. Aku sing ini lelah, sing ini paling piro. Waduh, bayi. Padha tapi kan apik ngene iki dibatik-batik. Apik malah mesem-mesem jelek seksi. Lho cintai pilihan lu gede masuk do jelek seksi-seksi. Ya semene, Mbak. Iki lho iki, Mbak, iki sak ilang iki lho. Ya apik dowo. Ya ben kuwino, wong pi ora ketok mentung-mentung. Cantikan kuwi lho. Halo, Mbak. Ilang baja. Apa-apa iki lho, apik kuwi. Paring ke Mbak Rika. Apik sak nggo iki. Alah, apik kuwi. Alah, apa tak nggo. Wong aku wis iki wis teko kulon. Ning Mbak Rika wae. Omahe kae nang kono. Iki. Bangku iki jelas kae susu. Apa dijelna mau sing ngene Mbak Ri nganu ngene Ria, Ria ping iki. Neng di wong e. Ya Allah guys, dong jaluk sing ana sae guys, Mbak pedinge ngesak ya apa ya ora ngerti ya guys. Mbak Mas Ijah guys komentar. Allah mahrif guys. Iki kamale iki benake. Ora sae, guys. Berarti enggak mulu amale. Banyak sekali. Lah iki lho Mbak Rika. Cantiknya. Ya Allah. Seneng, Le. Makasih. Sami-sami. Halo, guys. Lah, wajahmu anyar, Ca. Anyar, guys. Jare Mbah Jah ngapula amale jarene. Lho, cantik-cantik ra? Cantik-cantik ra? Terah cantik. Ya Allah, cagak ireng. Ijul ing kene. Ijul ing kene Mbah Mi. Lancene semono ancen dester ya apik ngono lho. Lah gure tak peke. Daster lancene ngono ngamun. Ini ambil susi po.